Jan panas temen ya. Enggane bocah iki orang marok kok. Wong pada mundi sih ya. Mumpung lagi njakal duit orang sing marok, barang ora njakal duit pada marok. Kudune nek lagi njakal duit pada marok. Iki kudune buat hiburan iki ya. Untung duit. Tapi loro debatir. Dicen kok. Teleponnya siapa ya? Sing kira-kira nganggur tapi njakal duit ya iku ya. Siapa sih ya sing nganggur ya? Tapi nganggur kudune njakal duit. Nganggur tok bongkonyong kan bayari. Siapa sih ya? Oh ya bocah lengup kae. Kowe aneh. Bos bisa mengganggu apa ora? Condang loro tok tapi ora diwacak. Ya sok sibuk banget kok. Nganggur be. Ngedokon ora diwacak. Oke, tembang balas. Ngene aja kesuwen ku, pengen mletre apa ora? Gerak mana cepet, Bos. Mumpung nyekel duit. Ya OTW. Cok suwen. Ya man, cair man. Nah, caramu cair apa ora? Nek ora cair ora bakal kon ngenek kowe. Ndi iki, Bro? Ndi apane kok? Yuditmu, Pak. Yudutku tapi kan udah tawani. Apa isi astaga, ditawani urung jiot baik kok. Ora apa-apa lah. Sopan aja tuh loro kok ngambene. Cair ku nang apa sih, Mas? Ya mana duwe akhlak lah untuk siji lah. Enteng lah mengenjot mani ora pasal njot loro. Cair tapi ndelang kondisi lah. Maning ya. Enggak berung teng kok astagfirullah. Ngongko nang malah Ramadan. Ya roman. Yo man lah. Gerisi jeneng kok piye? Kana-kana kok jodoh telu ngobrol kuman siji kok. Maning lah ya ngobar ae ngoge madang maning. Ora dadi carane ya kuwe. Iki kepriwe lah cair kok. Nang sopan sending lah tok siji disembut konteng jot maning aja tuk teluan langsung bongkon sik kowe. Ki ngobar ge maning, ki ngobar madang. Lagi jot maning ngurang kene. Ya nggo ngising lah. Ora dadi temen debatir iku temen sia lah. Maning bro lah. Nggo bengi lah. Sopan lah. Lah nyung ditaruh apa? Iki si anak kok. Ora dadi banget. Lagi cair. Ya cair bro, tapi kan delong kondisine iku ya ora patut lah kowe lah bro lah. Patut kepriwe maksude kowe? Tambah maning. Yes ya. Yang mana di situ? Congora kok. Gampang lah kok ya. Oke. Gemblung ya. Congora yang teng kok. Jan bocah karo diutek banget kok. Mentang-mentang lagi cair njot karepe dewek tok. Bongko banget nyong suwe iki ndek batir ya kae kabeh. Jan paketane entong kok telepon pacare, Cek. Jan duwe HP loro kayak iki ora ana kuota nek kabeh kepriwen. Lah pacare segenakes lah. Ini baju. Jagong kok ngoten-ngoten jagong takon. Dewekan apa? Iki mbok karo kowe. Ini apa nih lah? Rede kuota kontong. Delong mau telepon kok. Demong entong ayel. Wong gak dijajal kok wong nyung mikir telepon pacare memang hubungan ulang bae, Mas. Masih ana sih. Delong siji kowe. Pada bae kosong kabeh. Mulane duwe HP loro lah nu kosong kabeh kok. Wala peman-man korona kautane. Ab nyidi malah nunut. Lah ora ana pre maning. Kudu duit terus, Jum. Ora duwe konek duwe wis nggo tuku kuota lah. Masih itu tuku kena iki pemu. Ya ana tuku nang duit Rika baen. Yang benjel koring kowe malah. Nah ora ana duite ki. Tuku kena iki ya. Isine benang kabeh. Benang apa sih? Iki benang iki benang kato kok. Ora ana duite. Iki wis jumlah. Wis ngono lah. Peman-man orang ana utang. Wong ora modal iku teka-teka malah
Nyilih HP tok gari lunga. Capek sih. Walah, ke malah boyok WA ke cair apa ya? Ketemu-ketemu kita lagi cair takon mangana. Mas anu ki ngerti kayane lu, ngerti nyong adol meri kayane ki bocah. Dadi nyong kon mangana. Masa gelem mah enak ibaratnya apa jenenge ya? Nak berarti orang didit masa gelem WA kae, bakalan kayak bocah. Ki jelas ngerti nyong ki mau adol meri ning keranjangan. Genar ram ki ya. Mbok ya anak WA jejel lagi pas orang nyekel duit. Aku duwe duit mawi ditekan WA kok bocah kae kok siji kok. Njeraine mbu. Titeni ya mas anak-anak bocah ora bakalan. Jelas ki WA-ne kur tembe nyong tok kayane gelem ki kok. Anu meri gari pira kok tegdol. Loro ben mumpayu 100 kok disenyi dolan-dolan. Mumet ndase nyong. Muk paketan ben gari pirang kabeh tok ki kudu jam 4 sore malah. Dadakan warna-warna ke bocah WA barang. Cair ujung-ujung jeluk patungan. Padha wing lembok. Nang omah bae si genah turu. Keh. Bro, sapa siji ke malah ucul ki lah. Colong basanu kae. Bro. Kayak gue. Tak doloro iki bro lah. Jan. Jeruk lah, biji lah. Kok ngapa? Ya mau ditol lah. Ya ora uli bro, ki betak telu gari pira tok gari 4 apa gari 5 mbuk gue. Jan. Siji lah. Kayak karo sapa lah. Anu bunga apa sih? Kita nggak biasa lah. Lah, mana emanku bro? Jedoknya belarang sih ki, jaru jarek. Mendel-mendel banget kayak mereka bro, delang kae. Nah iya nyam jadu kok. Tekdol nih, bang mau 100 kok. Payah banget kok. Aja jaluk-jaluk bro, kayak ini kan sing WA nyong kayak boyok nih jare cair. Lah, nyam kayak kan ora dadi jaluk udut. Masa? Ular bae muncul kayak kutang. Jangan jenis batin bro, miki WA nyong. Angel ora dadi. Sembatin ke jelas WA-ne sing duwe duit tok ke jelas. Ini duwe WA miki bro, ngene cepet iki jare ke. WA-ne ke. Terang nak. Nek nyilih HP-ne lah. Ngapa? Mau telepon kon telang. Ngelah. Aja susu iki paketan kok entung. Ana paketan ora sih? Ya anak gue entung, teleponnya cukup. Sesuai. Ya setengah jam lah. Ya wis kana lah. Didol. Yo ora lanang kene kok iki. Oh didol kok lah, Jan. Sit. Telepon kae kok bendake kok. Ajak suwen. Tenang bae. Ana channel ora, Bro? Channel apa? Empuk-empukan ah. Shh, Dol meri miki nyumpain empuk-empukan kok. jadi ku lah. Maksud ke? Jan. Mitek tok Ora nyambung apa ya? Gara on ku. Lho kepriwe? Apa ora di? salah mbok apa ora? Bener lah. Apa abane tak sili bayar gak bali ya? Anu suwe apa ora? Disuwe lah, engko bengi. Golek empuk-empukan malah kok selangi HPNS priwe? Dujan ya. Priwe iki ya? Teko apa? Ya kok tapi didol ngono gue didol gari. Lah, Si akar si paketan ndelok tak cewek dikit. ya sian aku ya kudu lunga jam 4 mbok. Ora pemberitahuan iki jam 4. Jam 4 kok. Ono be jam 5 kayane lho. Dujan. Priwe berarti arep selang bae gawa. Ya ora duitane lah, bukan. Aduh, saya biar ngeliat empuk-empukan malah utang maning ya bebonyong. Betul meri gue miki. Walah. Sekarang ada jelang HP apa ora? Nyala ora sida. Walah. Kena ora. Ajek e bocah siji sing ngake lumute. Mari kene musik iki gue kok. Utang, elang HP. Jaluk basu meri bangsane. Warna-warna banget kok. Jadi iki diserang HP kan didol lah bocah kae lho. Ora dadi iki nang kena bocah gue. Ada boyok, ombok, satu kanggo, satu sanyor bombok-bombokan ombok, sangi patungan. Lah jorna pemen. Bodoh-bodoh wak. Mlebu genah nyong arep. Walah tapi pitike wis bar-bar iki dimpani nang sapa iki ya? Ki maning bocah wae bae kok, kon cepet. Ngana apa sih ya?
bingung kok ana ngomong jenenge duwite orang ana dipaido ngono bae lah ngono iya ge sabar iki lagi nang dalan ku amite opo bocah siji ora ngobri banget lagi nang dalan ya apa bro ngapa jane ketemu cepet berisiki banget lagi terus ngedol kae je meri malah cair nang kowe saingi langsung iki kena ora Ya tapi kan wis bayaran, Bro. satu stok bro ngono mriki mandor-mandor boy itu 100 kok Ya cair mangkat lah. bah lah ini jute bolak kawan yang bebah nyong Kok bocah colong betikil iki arep. men Walah. Wah, susu kaya batirku lho. Tak yo status yo. Apa itu duit barang diutangi. Ngepost, Bro. Kayak kowe. lah nyong apa tuh upload bro ya tahu lah Nyok kan ngomong batirku. Lah, mungkin batirku gua dirasani maning lah batirku apa kuatok? Batirku sejogot raya. ngono lah karepmu Tapi langsung eman ku siji tok paling. ngono arep ditung-hitung siji loro telu ben ngono kon ngapain jane bro Nah, ngapa-ngapa lah. kena-kena ora kae iki njoko-njoko anak wedange mending Kok Kro gelem apa? kowe bungkusnya tok mbok lah Kowe gelem diwedangi men masih lonyo. kayak kopi apa teh amite suntikan barang bro Kene. jangan asine kok ngelim barang kan ngelim ya miki ya Oke. jan Caranya suntikan iki njot 5 emang utakmu men Walah. aja. Pongo utakmu. kentir kowe susu lho rokok kira ini tak ambil rokok sama di guang bae ngapa sih karo rokok ini lagi Dasmu kowe gari telu, Bro. asu kepenanganku jago rokok dari loro kok malah kepenanganku asem ya didengar kok nyong Papat malah. Oh, bocah susu kaya jago kosong iki bro kuala susu kaya panjul lho. ngapa sih Nganjot rokok kan gane. Teka langsung jot pira mau 5 langsung ngalah ya. jago untung itu guang miki Kowe susu kaya panjul ya entek pan-pana. lagi bro Lah iya, Bro, ngapa yang numpuk? mau mari nggonku Bandung kae bro nyelang apa HP barang duduk entuk tentang duit barang jan warna-warna banget bro mari nggonku mau yakin Wis deng, Bro. Kepriwe iki jenis susu kaya panjul kowe? ini jadi rokok bro lah Wis, kok kae golongan malam mingguan bocah marang lagi ana butuh tok pongo.